niki kula panjenengan badhe mlebet wulan Rejeb nggih. Niki wulan mati lahir. Wulan ngajeng wulan Rejeb niku wulan mulya. Nggih. Wulan mulya menika wonten sekawan setahun. Ingkang tiga jejer-jejer, ingkang setunggal mental ijen. Niku. Wulan mulya menika ngibadah dipun tikelaken ganjaranipun. Paling sekedhik pitung dosa. Ning nuwun sewu, maksiat nggih dipun tikelaken dosanipun. Paling sithik pitung dosa. Ngaji sepisan sasi Rejeb diganjar kaya ngaji ping 70 mati lahir niki lho. Ning nuwun sewu ngapusi bojone sepisan nggih mboten. Sasi Rejeb dosane kaya ngapusi ping pira? 70. Niku. Rejeb niki niki wulan Rejeb. Wulan nandur ganjaran. Nabi ngendika Rejeb nandur ganjaran, ruah nyirami, poso panen. Nabi sing ngendika. Kula njenengan sedaya sepakat pingin panen leres. Kapan panen nih? Benjang malam-malam ganjil Lailatul Qadar. Kepingin panen yo nandur. Lho nggih mboten niku. Nek ora nandur njuk nyirami apa ayo. Wis ora nandur ora nyirami kok pingin panen. Panene malam-malam ganjil Lailatul Qadar. Mula Lailatul Qadar ki ikhtiari mulai Rejeb niki mboten saged Rejeb ora nandur ora nyirami kok Ramadan ramelu poso ramelu traweh kok malam-malam ganjil njuk melek bengi ben entuk Lailatul Qadar. Qadari sapa ora iso. Mudeng mboten bariku. Ikhtiari mulai Rejeb. Mila dungane dipun gandeng dening Kanjeng Nabi. Allahumma barik lana Rejab wa sa'bana wa balighna Ramadana. Allahumma barik lana Rejab wa sa'bana wa balighna Ramadana. Lenandur pripun nalika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj pinanggih Nabi Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim lak ngendika Muhammad iki sasi Rejeb umatmu ngekehkena nandur tandurane swarga. Nabi kita tangklet tanduranipun swarga niku napa to? Nabi Ibrahim ngendika ya kuwi baqiyatus shalihah. Nabi kita tangklet baqiyatus shalihah niku napa? Ibrahim ngendika ya kuwi maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah huwallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil. Jenengan waos malam setunggal Rejeb nggih, insyaallah niku menjang malam Rebo Wage nggih, delenge nggih malam Rebo Wage waos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Binjang malam Rebo Wage nuwun sewu ampun sare kasih nggih. Kanjeng Nabi ngendika niki, Nabi ngendika man ahya awwala lailatin min Rajab lam yamut qalbuhu idza matatil qulub wasabballahu alkhaira min faqirasi sabban wa kharaja min dunubihi kayauma waladatu ummuh wa yashfa'u li sab'ina alfan min ahli alkhataya qatistaujabun naro.
Niki cara Jawa ini Nabi ngendika, sing sapa wonge gelem ngurip-urip malam awale sasi Rejeb, nggih menjang malam Rebo wae. Nabi ngendika, lam yamut qalbuhu idza matatil qulub. Nabi ngendika, wong kuwi atine ra bakal mati senajan liya-liyane atine padha mati. Ngertos mati mboten, Pak? Napa? Krama inggile sedo, nggih mboten? Pejah inggil. Krama inggil niku sedo, sak ngisore pejah, njuk ngisore meneh mati. Ngisore meneh napa, ayo? Semuanya bongkok, bongkok, bongkok apa poke, ayo. Udeng buatan itu. Poke, ngeten itu. Kepingin atine urip, malam setunggal Rejeb, ampun sare kasih. Mugi-mugi jenengan benjang kemutan sedaya, ye. Malam Rebo wage. Syukur injangipun kerso siam. Niki teng hati ini dipun terasaken, niki teng ini pun sepataken, niki pun tak jawab kemawon. Siam tanggal setunggal Rejeb ngelebur dosa tigang tahun. Siam tanggal kalih ngelebur dosa kalih tahun. Siam tanggal tiga ngelebur dosa setunggal tahun. Siam sedinten ing sak lebeting wulan Rejeb, sak lintunipun tanggal setunggal kali tiga nglebur dosa sewulan. Iku termasuk bentuk nandur ganjaran simbah Kiai Haji Soleh Darat Semarang teng kitabe ngendika. Tanduran-tanduran iki tanggal 1 tekan tanggal 10 bentuk nandur sasi Rejeb maos Subhanal Hayyil Qayyum. Sedinten ping 100. Siang kenging, dalu kenging. Lajeng malam sedasa Rejeb niki niki intine Rejeb niki niki galiye niku tanggal 10 niku. Lah kok ngoten tanggal sedasa Rejeb menika Pak Bu niku lahire nure Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir secara fisik jasmani kalih welas mulut. Ning Nur Muhammad lahir malam sedasa wulan Rejeb. Ki nek ora ngaji ora ngerti. Lho nggih mboten niku. Bila malam sedasa nggih do tirakat sak mampu panjenengan. Ngatah-ngatahkan maoslah selawat. Niku. Niku. Muka-muka lintan tandur tandurane apik, hasilnya ya apik. Mergo ana wong nandur rak beneran nandure pari tukule suketeki. Mudeng mboten niku. Kuwi. Wonten mboten niku. Mboten. Niku. Mila mugi-mugi minjang malam setunggal jenengan kemutan sedaya nggih. Maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil.